ana dongeng entik-entik seta mungko paten ana temungkul apa dosane Columbus Cash and Credit. Arep kredit remari ya tekan kene. Pengen. Hangung kuli mering sesama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketimesan san malah video syuting ya ri ya nyengke dirongnya kompak. Iya. Puasa ya mas. Mula kok kecing men. Iki ngene nak. Pie. Lelagone hanelongso. Pancen gambarake uripe menungso kuwi tansah hanelongso. Iya. Tansah rekoso mbudidaya supayane iso mulya donya lan akhirate. Mula kang saka kuwi wong menungsa urip ana ngalam donya yen nuruti pikir kuwi ora nek enteke nganti jabel nyawane. Mula nurutana ning ati. Ing kene mapan rasa panarima, rasa syukur kang gedhe. Dadi nek nuruti pikir duwe mobil sepik ijolke dhuure. Dhuure ijolke neh dhuure. Duwe bojo sik ijol meneh. Ya jane kuwi, kuwi ra etuk. Ora kena ya. Ora kena. Mula kang saka kuwi nek kaya aku trimo ngempet. Ya. Kira-kira aku timbang ninggalke bojoku, aku tumbas. Kok tumbas piye? Aku tak melu tumbas nek. Nggonku kan cedhak kono dadi daripada saya menselingkuhi istri orang lain, oh, iya. Lebih baik saya tumbas. Oh iya iya. Ya apik kuwi. Mbak tumbas cinta. 50.000 jujule peyek. Nah. Syukur untuk jiwune sisan. Langsung kuripe nangsa
opo Yayi? Yen pancene jenengan ki tresno karo aku tenan. Aku digaweke omah kaya kae yo. Iya iya Yayi. Iki mumpung tak iki ya rada aman, mbok menawa aku nembus kerok. Yo aja saka kuwi to, Mas. Yo sampean nyambut gawe sing sreng. Oh. Parkiran nang kemungkus wis ra payu ra nek wong moro. Lah yo nyambut gawe apa? Iya iya sok. Percaya aku tak kukok ke ya. Bakar dono swanten teng wingking nggih Mbah lha lha wis sepuh ambune jek wangine ra jamaah bajire tenan lah kuwi amal ibadah iki akeh kok Mas ajan wangi semprot lha beda karo kowe lah kowe ning kono durung laler jek uripe durung laler hooe tenan oh alah nok saiki aku ki ya wis lumayan uripku yo biyen bar terpuruk entuk bojo ndelok ya mrongos kok ngono. Ya disyukuri ta Mas. Mula kang saka kuwi wingi aku petuk Pak Ustad Mas Kojak kritik bagi dirimu. Kalau kamu ngemsi itu selalu menjelek-jelekan istrimu, itu tidak boleh Mas. Apa topo paringi Gusti Allah tamponen kanthi lumaing tanganmu loro? Iya. Karo rasa syukur sing gedhe. Dongakno wae bojomu sing merongos wingko bakale ayu ana netramu. Lah terus sampean donga? Ya tak dongake ndek bengi nok. Bareng MC ngono tak yo payu dik ngene kuwi Mas. Ya Allah. Engkau tahu bahwa bojoku merongos. Cantikkanlah dia di mataku ya Allah. Amin. Wesok-esok nutup lawang ta nak. Balik. Plek. Wah, saiki rata. Ya mo, alhamdulillah ya. Ilang telu po pira ngono. Mula karapane mulai ndek esuk iki ora darmini merongos ning darmini ompong. Ya ora apa-apa. Gak apa-apa. Sing penting disyukuri ya. Iya. Enggane duwe bojo kaya kowe iki malah mecicil kok aku. Lah ngopo? Bengese larang, pupure larang. Aku modar mboyak gene. Ya. Aja hane. Suwun Mbak Ria.